waduh lanjut. Iki tak waspada ki ono prajurit nyabak. Dudu wong tanah Palembang iki cetha wong saka tanah Jawa. Deleng piyayine alus-alus. Jari ape-ape wis kape biru. Wah, nganggo jeng. Ujunge cara wetanan isih anyar gitu. Kae dhewe apa nyilih. Ketok nek ada ajaran durung iso ujungan. Jagat dewa Betara. Lah kok ngedumel ngrasani wong. Nek sliramu iku sapa, Babu? Iki ngambah telatah bumi Palembang. Seliramu dayo kudune sing takon dhisik aku. Yen arep takon ora takono legane atiku. Seliramu iku sapa saka ngendi pinangkamu lan apa sing dadi sediamu? Milir saka tanah Jawa, aku utusaning Prabu Watu Gunung saka negara Gilingus. Kekasih kurat dan maktal aku. Wah, kurat dan maktal. Pilih kurat dan maktal ki wayang golek. Iki kok neng kene. Ada cerimis. Pancen jeneng kurat dan maktal. Sing jeneng ki mbahku. Balik seliramu sapa? Gue. Seliramu matal sing buri sapa? Waduh, ngerengi nganggo laras. Arang gore kake bumi mat sum. Nggih, niku sajake lagi apal sing kumpul. Ini iki wau bener. Ngaku sapa jeneng? Takon marang aku. Aku Raden Mandangtungan jeneng. Wah, jenenge apik Mandangtungan. Catetono cah kuwi jeneng-jenenge kuwi. Sing arep matal sing nguri Mandangtungan. Biasane wayang iki jenenge nek ora Sentiyagi ya sapa lho. Beda jenenge. Wah, sing nguri akeh banget wadya balane bagus-bagus. Wah, ketok ana sing gawa sinden bareng. Niku sange sinden niku prajurit putri Mas Niku. Cara tanah Jawa niku prajurite putri barang. Sonten wau pun beskalan yo. Sedyamu menyang endi Gus? Nampa dawuh Kanjeng Koko Prabu Watu Gunung iki nang ngelar jajan. Tanah Palembang sak leladane kudu teluk marang negara Gilingusi. Dulu ngerti kondange ratuku Prabu Jayakartika sliramu. Apa adan? Aku rawuh marang ratuku Prabu Jayakartika kene. Kok ontek kok ing kene. Kok penasrahake gulune lak ketoke ing kene di bandan pasrahe Kanjeng Koko Prabu Watu Gunung kowe lak dalan. Kemewat kaya iso ngregem jimat. Kaya bisa ngremek jagat. Mula pupung durung kebacut dadi bandan. Seliramu sak wadya bala dina iki mundur saya kene. Besok ora gelem saiki apa dini. Aku bakal bali nang tanah Jawa nggawa bandane Prabu Jayakartika. Ora kena digawe becik. Apa kamu? Yen kowe ora gelem bali eman-eman bagusmu. Wis rabi apa, Bro?
kok gak tak urus wong wis radio kok durung. Yen nganti kowe kok tiwas ana ing palagan iki eman-eman. Aku duwe anak perawan, gelem dadi mantuku luwih becik timbang kowe mati ya mangkel. Ayo, kamu sing ning rene ndak sik. Apa kok aku wedi nyawang dapurmu. Kowe lah dapur-dapur ora karo karo tuwa kepala. Cari bagus bagus nek ngomong elek. Jadi kan dari kau kurangi ngomong elek kok. Kandang di dapur dapur ke. Oh dokter sumingkron di Prabu Jayakarta bandane Wani Bondo Ratu Prabu Jayakarta kok orang eman pecating nyamuk ketan dengan sini aku.
siro pating sale ewer ketiban kon opat mayang rontal dari jenis segantal-gantal nibani beli aku semerpet koyong semaput mereka bacot aku waduh keparat Raden Maktal ayo iku kang sirot jaluk iku kang poro karpaki aku renang ora kuat donan dikdoy orang yang gugur kendito mimang katango dewa sore kromo binegawan kulawani ngeribu sono iku nek podo imbang bagi yang ratan urung mati dini ngaku seliramu sumbare koyo wani bilako siabang mecah posi kelidiran ojo kok kira aku tiba sepisan tinggal gelanggang colong pelayu ngenting budine patih jaya ngalogo hantinen saltoro kata kita patih jaya ngalogo sigro mundur datan lumayan mundure datan lumayu ngeranggoni surti kaping pat wata ing prajurit rugas marang rogo ngelanggoni niti surti mangin bopan di torsi cendono niti pagawian surti kebangkitan mangin bonga modo torsi pan di to cendono kayu kayu kinanyo kayu jeruning pat perangan dunaliko lenopan dulunya anum kan daji jurite Patih Jaya Ngalogo imut marang purwaduk sinani sigro matek saling ngaji Jaya Kawijayani ngetok saliring kekuatani eling-eling lamun gaiping jalma manungsa pati lan uripe muhunung ngersaning Gusti Kang Maha Kuwasa Patih Jaya Ngalogo sigro mundur datan lumayu munduring datan lumawan sendakap suku tugal ini akan poncon trio kempal saliring Jaya Kawijayan kanuragan dan bentur dati sajudo jawil siti rasani koyo maling dan ujo dewani kalau tak jotos pecah pemen mustahil